Hari ini dapat tugas dari Putri Kembang Kecubung alias Mbak Indah. Mbak Indah. Mbak aku tolong golekno tasku sing apik-apik mbok ning omah ngarep. Lah piye apa, Dok? Aku ape tak nggo hadiah untuk pemirsaku tercinta. Oke, aku ngono. Iki aku mbek video callan pemirsa karo Mbak Indah yo. Cuma Mbak Indah yo di parakno mengguri ben wajahe tidak nampak. Iya. Isek nyambung, Dok. Saya tak gantine iki nganggo Wifi. wifi ngarep. Saya tak nganggo wifi ngarep. Wifi ngarep. Oh, wes ning wifi ngarep. Nah. Saya tan, iki Dok dah. Carane piye iki? Carane aku ben roh Iku sendekno wes sendekno se HP ning jenengan nembe mendhet ngono. tak ngene. Iya. Iya, ngene ya, HP-ne tak sendekno ngene ya. Minta tolong ya Dok Ibu sontengno ya. Tak golekno. Tolong ya kita pinter ae. Ketok Mbak Indah. Ketok mbok ketok. Ketok. Iya, api-api Mbak Indah ki anyar-anyar Mbak Indah. Iki ini sapa kuwi? Mbak Indah. Kabeh mbok. Tokno kabeh. Andek-andek ya apa stop. Ape tak ada isak siji. Iki nggone Mbak Indah kabeh pemirsa aku yo gak tahu tak otak-atik piye. Endorse. 5 tahun yang lalu. Kuwi kan daripada orang nek sing nganggo, aku kelingan mbok, aku dari kali aku nek gawe kuis-kuis ning Facebook cah sing menang tak kei hadiah tas aku ngono. Omonganku jelas gak, Mbok? Jelas banget. Loh. Tapi Mbak Indah ketok Ibu ah. Ya, Mbok. Oh, gak dipangan rayap ya? Oga. Ya Allah, apik-apik. Iki sing mbok goleki Mbak Indah. Iki sing mbok goleki. Ya Allah, iya ternyata ning kono. James Honey. Ibu mbok sopeng, Dok. Jadi terima kasih nggih untuk mbak-mbak Allah yang ada di Jepang yang menitipkan rezeki untuk Rima sebesar 300.000. Tidak bisa, maksudnya belum bisa sekarang, besok atau besoknya lagi katanya enggak apa-apa karena hari ini jadwalnya jengat atau makngat ini itu masih padat nggih. Lho iki gak ada ngene, Dok. Tak gowo kabeh, Dok. Iki nggo kinara, Mbak Indah. Iya ya kayak enak. Lucu ya. Iki Mbak Intan. Lah jenengan beton apa saged? Mungkin jenengan ada isah mboten. Ngene lho Dok ceritane, Repalina prajurit kan untuk rezeki, ape di kasihno sesuatu ambek si ambek Kinara. Jadi engko mboke sekitar 3:30 bar ibu bar salat asar kok ape berbondong-bondong rono ambek grup kluyar-kluyur kuwi ngono lho. Oh alah, berarti sidane naik kuning ya, Mbok? Iya. Ya, Ambek hati-hati, Mbok. ambek grup kluyar-kluyur ape jiwa ki Dok tak go kabeh, Dok. Lho ki Mbak Endah iki apike, Dok. Lho iki tan gendong ngene tan. Lah. Maki guys. Syukure nek kuwabe kok ya. Iya. Oh, Mbak Indah sakmene gawe, Mbak. Tenan pemirsa aku gak tahu. Bu, jebol lho, Bu. Tasnya syuting tan. Iki lho. Ya wis Intan sing jupuki tak syutingno. Intan anu numpak iki gak apa-apa, jajal gantian Intan. Gantian, Dok ya. Gak apa-apa menek tak cekeli. Jupuk kabeh, Dok. Iki dipantau Mbak Indah wae kabeh, Nok. Kabeh ya. Ini nanti untuk pemirsa nggih. Wah, ki, Dok. Dan Ibu tidak pernah mengotak-atiknya Mbak Indah. Taruh bawah, Dok. Bawah. Nah, Perjuanganku, guys. endorse nih lho pemirsa. Kabeh nok. Wah, api-api. Seneng, Mbok. Iya, Dok. Muga-muga ya berkahi, muga-muga ya bermanfaat kanggo pemirsa. Mbok tulung Mbok jenengan gawekno gawe video kok tak jak terusan mbek aku. Nggone Rima sesuk-sesuk gak apa-apa soalnya jengat ini jek sibuk. Iya, Nduk, aku ngono aku wis manut Tan. Intan. Hadap sini tak screenshot. Hadap senyum Intan senyum sih.
Gini. Atik ngene nduk senengane kok bajak laut. Iku senyum. Satu. 2. Nah, wes makasih ya, Kak. Ya. Ambil sak nduk nanti, Nduk. Masih banyak, Mbak Indah. Entek iki wis Ini lho sing bawah dianuni. Sebentar. Ini kan di sini wis habis ya pemirsa nggih. Terus ini Nduk, pilih Nduk. Ini punya kamu. Iya punya Intan. Iki apa Mbak Indah ini, Mbak? Niku mboten ngertosi, Mbak, supe. Modelnya transparan bening, Mbak Indah. Niku mungkin jenengan lagi riset lho, Kak. Iya, iki sing punya Intan sendiri. Ini punya Intan sendiri. Iki sapa iki? Punya Intan. Iki nggon Intan ngene-ngene iki nggon Intan. Oke neh, Dok. Nggih. Sing punya Intan. Lho iki pasti sapa? Punya Intan. Ijek, Dok, jek lumayan kok, Iki lho ta maksudnya iki sing punyamu. Ijek lumayan nih, Dok. Iki lho, cek wapi Mbak Indah. Sek. Tapi Mbak. Oh, cek wapi i. Iya. Iya, api Tan. Tapi itu iki masak. Iki sapa kok lali? Dari pemirsa biyen lupa. Itu lu bisa mbok pakai nek pas kamu renang, opo pas pergi-pergi. Iya, besok ning Jakarta nganggo kuwi. Iya. Ya. Tapi ibu nganggo tas ndi? Iki tak nganggo aku sendiri. Ibu gampang nganggo sak iso, nganggo tas kresek yo iso. Iya, api-api Mbak Indah. Iki topine internet. Wow, Mbak Indah. Gawakno ngene tulisane Mbak Indah. Yo. Ya, gowo ngene Mbak Indah. Iki barang lho ijake lho. Mbak Indah iki sing bagus sih Mbak Indah. Yo, kok kan yo enek sing digo dhewe lah, Mbak. Wih, iya apike. Iya apik kabeh, Nduk. Lah kuwi sing gomok nang Mangguri. Saiki enek-enek ngene aneh. Enek gemboke berlian iki mbok melok ndi gak roh ya, tak lebokno kene ae. Wes saya golek sak, Nduk. Kuwi punya Intan, lebokno kono punya Intan. Ceritane ngene, Mbak. Piye, Nduk? Carane minggu iki tas samono akeh yo gak langsung tak bagikan semua gak. Dadi koyo aku gawe tebak-tebakan di Facebook. Oh, iya. Pemirsa sing jawabane bener. Sing lucu. Akan tak kasih satu. Oh, iya, Mbak Indah. Aku sudah ada 3 kloter, Mbak. Ada yang tak kasih baju, ada yang tak kasih tas, lain, kayak ngono-ngono. Iya, Dok. Lho, aku ketok akan tak endorse. Tas ki akeh. Iya, lebokno nek ndak sayang. Lebokno tolong Toto. Iku digolekno sak. Nah, wis masuk kono. Tak gawe. Digo ning omah, heeh. Masya Allah, bagus pemirsa. Iya, Dok. Tak golek sak, Dok. Ya iki pas untuk 10 menit, Dok. Kok saya 10 menit aku tak gudake awakmu kok. Kok pas ngadai apa segala macam kok tanah ya, Mbak? Iya. Wes punya Intan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pateni, Dok, pateni dah, cus. Ndi iki sing kumateni? Wes. Ayo golek sak, Dok. Iki lho, petak gone nguri. Kegawe ning omahmu dhewe. Tutup, Dok. Petak gone Jakarta. Tutup. Iya, tutup. Anu ternyata mboten Jakarta, pemirsa. Jakarta yo beda, Tangerang beda. Intan tapi karo Bu Yuni iki ngertine iki yo padha wae. Jakarta beda, Tangerang yo beda. Nek Tangerang kuwi masuke Banten Tan. Wis gak apa-apa wis. Ayo golek sak. Yo, kita mencari sak. Oh iya, HP-ne kan mrene neh juga sak. Intan nek pakai baju lucu pemirsa apa iku dilingkes sampai tekan dhuwur. Kayak Mr. Jack bajak laut. Lah. Iki apa masa ya, Bu? Apa? Film The Caribbean apa kalau pemirsa? Ya wis kok kono sik Ibu tak njukuk sak iki lho, diadahi. Golek sak sing gede pemirsa ya. Ki sapa ya sing ewoh ya? Ketoke rong sak pemirsa, ketoke rong sak. Gak duwe sak, iki wis gak enek sake. Iki gak iso Tan cilik Tan. Wes aku kesoteng noneh.
orang nek sak gede dok maksudnya sak itu kan cilik-cilik kudune kuwi nganggo sak sing besar. Ya saya Iku apik guys tasnya, wah. punyamu kok ayo. Iya, punya aku. Lagi juga HP ibu. Mau ke Jakarta? Kayaknya ora pakai krungu suara musik ya. Iya. Sabun. Tak syuting, jungok tapi ibuke. Jungok. Lah wis. Kok usah tak iwangi ya? Enggak usah, Dok. Tapi ibu ketok lah. Ketok lah. Kok oleh yo. Nih, dimasukkan. Proses memasukkan tas-tas ya. Untuk pemirsa setianya Mbak Indah ya. Halo pemirsa. Halo. Aku mau ke Jakarta. Iya, ke Tangerang. Oh, mau Tangerang aku. Manggilnya Maja itu Tangerang. Iya. Semoga berangkat dari sini tanggal 25. Iya. Sampai sana Senin. Iya. Terus hijab. Iya. Selasa kita pulang. Iya. Rebo sudah nyampe rumah. Iya. Mungkin jadi Mbak Jan ngomong. Ya semoga-moga Mas Dodi Ambil suami nih. ambil istrinya lah. Istrine. Paringi keluarga sing sakinah. Wadah waromah. Ya. Pun pemirsa nggih nanti dilanjut lagi proses ngadai tas untuk dibawa ke tempatnya Kinara. Terima kasih ya Intan wis disetting ya. Ya, Cu. 37 tas. Iya. Sake mang Bu sepuku Wis wae. ada iki mlebu. Yo. Wis kuwi cetik dosisan. Tak lama saja. Iki sesuk wayahe resik-resik ya Nduk ya sesuk ter ya. Iya. Kancane neh sesuk wayahe resik-resik di pel. Ibu oyong-oyong wes sampe puter kaya puter ning Jakarta. Ibu iya nak salah. Ibu kuwi lho, kaya puter di Jakarta. Lah ibu iki apa ning ndi Mas sampe puter di Jakarta. Gak, iki apa dinggo hadiah Bu, pemirsane Mbak Indah. Permasane Mbak Indah. Aduh, apa tan? Terus kayak kono ae. Wes, Dok. Langsung cus ya ki ya. Susah. Duh. Ada terok Kinara wis ngenteni. Wis kok gawe Dik iki. Met iki lho, Dik. Met iki lho. Wis dadah Bunda. Boleh jikono sandal mbokane nang langsung ini. Mak ceprus. Lebokno sik. Iki sing ewoh sapa iki? Alon-alon Nduk Tan, Alon-alon. Wes. Alon-alon Tan, kok tak tutup Ibu. Nyah. Aku terok saiki Intan nek nyeluk Ibu ya. Kuwi buka nggurine tak lebokne. Aku buka nang ngguri Intan. Nah. Nyah diangkat. Angkat no. Lebok iso ora? Abot. Mari Bu nyekeli kamera cah. Oh alah ya. Ya wis ibu kamerakno nek gak iso ngangkat. Apa to?
Iya, itu nang kasih. Aku aku marahin ngawur aku mata video. wes kan. Oh iya ya udah. Repa wes datang mundur. Repa mundur. Nah. Ini naik. Gue tak sing menutup. Wes disandikakno, Dok. Kok dadi sore kan wis padang. Oke. Halo. Wes dah, Nek. Kita tak tutup ya sampai 100. Oke guys, jadi ini sudah sampai dan ini tas-tasnya loh. Wis mulai mudeng Mbak Dede. Iya. Halo guys. Oh, wes. Iya. Halo. Tadi motonya Le Intan langsung diculek yang ireng itu, Makdus ngono. Oke guys, jadi tas-tas yang DKI hasil endorse 4 tahun yang lalu. Gimana aku njaluk tolong ibu tak kongkon anu kan soalnya saurunge wis ngomong ngape Rene sore. Lah terus makane aku terus kelingan, iya cah cek duwe tas-tas sing sekirane iki ora tau tak anggo tapi mau disimpen ning lemari, ternyata disimpen tok malah marahi rusak. Padahal apik-apik guys, contohnya delok iki. Wong aku saiki anggere ibu buah, bunda buah takon nanggoni. Lah yo soalnya ternyata barang apapun nek cuma disimpen tok malah rusak ya Bang yo. Ya Allah. Iki sebenarnya eman banget sih guys, eman banget ki delok. Apik-apik kok ngene iki yo, James Hani ngene iki. Iki bener-bener koyo Naiki 6 sing sampe iya, tangisi. heeh. Lah kae lho mbok naiki sing ori sing lagi tuku pertama kali untuk endorse. Rupane abang kan kae. Sampai mbok rewangi, mbok umbahno ning cepu. Iya, nuangis kayak aku Mas Sam. Kenapa naiki deh? Yo rusak guru-guru nih. Wah, terus yo iki delok guys, delok gak dinggo dadi koyo ngene iki guys. Loh, delok iso mbok lihat sendiri ya, delok ya Pemirsa Allah. yang tahu caranya untuk menghilangkan jamur, mungkin jenengan tulungi nggih teng kolom komentar kudu diapakno nggih. Delok apik-apik guys, iki kok lho enggak ngene iki lho maksudnya iki ora tak enggo kae bar entuk endorse kae maksudnya iki yo mau tak lebokno. Iya kabeh mbok hampir kabeh iki aku ora tau tuku kae alhamdulillah. Lho, iki piring delok. Yo enek. Iki delok. Dijinjing Wah, apik-apik kandel-kandel bahane. Mbak Ida iki buah-buah pantes delok ah. Tapi yo akeh sing rusak karena memang tidak pernah dipakai, guys. Iya. Delok ngene iki delok. Delok ya Allah, ya Allah. Kena iki lho ngene iki. Iki carane ngresiki koyo ngene iki lho jamur-jamur sing enek ning tas iki piye, guys? Enak deh Mang, Mbak. Lah tapi dia mang di anune, kudune kuwi enek koyo gantolane. Ora, ibu mang nemok gantolan koyo kunci ngono ki lho modele. Iso muni mama iso yo. Iso Tapi golek ya nang. Ya nek kandungane ki. Iya pi Indah. Dek, kinara. Boneka. Mbak Indah nek iki. Tuh lihat boneka. Dhewe ketoke lingku nek sing iki. Gak mbok iki malah diparingi ketane gak salah. Iya. Iya pi nek iki nek yang monggo-monggo. Makasih. Lagi mandi. Oh, iki lho sing tak maksud. Oh, wow. Iya. Menyala sekali ya Mbak gemboknya. Guys. Semakin menyala. Iya, encan apik-apik kae. Oh, dicium ya Allah. Iya, sweet banget Cium, kamu. Ca. Iya pi. Ya iki bakalan nganu guys, tak pilah-pilah sik ya. Iki aku ape kenapa Dek? Tan sebentar ya. Iki kenapa Dek? Barang-barang iki tak gawe rene karena aku bakalan sering bikin kuis-kuis nggo seru-seruan ning Facebook guys. Dadi engko cara mono iki kan aku wis pernah gawe kuis kuwi ada 3 kloter. Nah, terus iki engko nanti selanjutnya umpamane aku bakalan gawe tebak-tebakan nggo seru-seruan ngono kuwi dan sing menang engko bakalan dapat delok kuwi anyar ora tau tak anggo yo. Delok trimo bubuken ngono kuwi lho. Oh, enek kene ini lho. Iya, emang enek ngono aneh mbok tase. Taline. Apa jenenge, Bang, jenenge? Handle. Iya, handle. Iya pi Mbak Indah. Terus apa Bu? Mbak Indah ya. Kowe kenapa wah?
Kayak ketangkap kamera loh, wah. Gila ngono dek itu loh, tapi itu loh jajal gorene mbok tak done pemirsa. Ngene iki lho guys, ora dinggo itu loh. Dadi kayak jamur ngene iki lho. Iki lho lagi. Jamur ngene iki jajal kok kalian sing ngerti carane untuk menghapus noda-noda membandel kayak ngene-ngene iki piye jajal tulis ning kolom komentar. Ya Mbak ya, tapi ada jamur. Iya, ora lah kebanyakan iki lho gene sing letek apik sebenere. Nganggone koyo soda terus dikai. Alah Mbak aja percaya mah brokoli kuwi aja. Entek malah. Kok aja percaya mbek bocah kuwi. Makasih ya Mbak, ya Allah wis dijaluki, wis ditulungi. Ih, apa kuisnya yuk sekarang aku mau nebak. Ayo. Apa kuisnya yuk? Siapa? Iya, apik sih. Boleh hadiahnya tapi yang ini ya. Dasar. Dek cangklong, Dek coba, Dek. Cangklong. Lah wong iki lho paling tak nggo aku dhewe nggo Kinara. Ya Mbak, tapi kene apa jelek tas sekolah banget tuh, Mbak. Tas yang gede-gede. Sing wapi apa? Enak piye? Enak, tote bagku enak. 6 nek berano. Tapi dekat apa gue? Lah makane kuwi dang Mas nek Yo njaluk ya, mbok kayak konten gak apa-apa. Ya, sesuk sama Rono aku ngkar-ngkar bagian tas. Lah aku juga ngomong tak kira aku tas-tas sing cilik-cilik ngene iki tok. Oh, ternyata banyak. Oke, Kin. Bapak dhewe enggak ada apa. Iya, delok apik ku lho, Mbok apik. Ya Allah, ya Allah. Tinggal ada apa? Dede sudah dinaikkan. Dia jelek kuwi, Mbak. Meng enek menge jere meng. Itu Burung kakak tuh kowe. Kurung hantu mbane yo. Iki kuali. Paling ngene lho. Dene senengane warna ngejreng. Iyanya. Yo. Yo. Cangklong ah, dicangklong. 6 menit, Mbak. Wes terima kasih ya Bunda ibu pakai bahan konten. Terus doa dino yang terbaik untuk jenengan semua. Semoga saya sakit tanpa hari sembuh untuk pedoman semoga Allah segera memberikan pengumuman yang saling-saling Amin. Gimana tangannya? terus kenan di Amin. semua. Amin. Kami kalau mohon maaf yang sebesar-besarnya. Amin. Kami pamit dulu nih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Selamat, Dek. Dadah. Dadah dulu tangannya. Dadah dulu nak. Mah wis Oh penting. ini Mbak Indah deh. Ya Allah. Ini pecah. Dah, Wes mandi guys, ya, gitu tak? dulu. Dadah.